pati bumi Minangtani, gelar gebiar, pagiban, sandi woro ketoprak, wahyu manggolo, jaya. Eko Prastio Budoyo, wahyu manggolo, sekali joyo, tetap jaya. Dwi Susanti, wahyu manggolo, asli pati bumi Minangtan, sekali sakti, tetap sakti. Para sutresna budaya mekaten kala wau gening pambuka saha klenengan sonten minangka kangge mahargya sarawuh panjenengan sedaya. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe kasugata bedhaya srimpi ingkang badhe dipun tindakaken seniwati ayu saking keluarga ageng sandiwara ketoprak wahyu manggolo. Wusana sekejaken anggenipun lenggah saha amirsani nuwun. Miting klapa-klapa kang maksih muda ya mas salukuna saya rukun rokancane wong ngerti pikir raharjo saluguna mong marti pikir raharjo meneman eman kones wicarane
Glagat solah ingkang nandheng katanduk lara as mara mulat indahing warna nguciwate lara mandut dadi linduran kewala Sripat sripit lambehane mrak kesemper gandas luas wiragane anglam-lami sedhat singsat basa sangat ibu sono dasar ayo maksih kenya tan kuciwa tak cakati aduh masam sepat matu
atur pambagyo wilujeng kepareng ing ngriki kita sagutrah saking keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggolo ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pinarak saha sugeng samudayanipun ngaturi pirsa dumateng para pamriksa sedaya pilih keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggolo dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking dusun Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minataning alamat kantor sekretariatipun keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggolo wonten ing Sliko Jakenan Pati. Bilih dalu menika cunduk kalian pamundhutipun Bapak ingkang kagungan kersa saha pasarujukanipun Dewan Dalan. Keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggolo badhe ngaturaken cariyos utawi lampahan. Braja Nata Winisuda dumawah perangan Resi Baskara tanding utawi labuh tresna Sabaya Pati Sabaya Mukti. Kula mbali sepisan malih kagem cariyos ing dalu menika. Braja Nata Winisuda dumawah perangan Resi Baskara tanding utawi labuh tresna Sabaya Pati Sabaya Mukti. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe ngaturaken paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi jejibahan ing dalu menika. Dewan Sutradara pabitayakaken Raka Mas Dian Karyono. Pandhapuk utawi dalang kapitayakaken sedherek Judek Prakoso. Asisten sutradara pabitayakaken sedherek Garun Santoso. Iwundine pangeprak kapitayakaken sedherek Suhardi. Pranata Klir dipun pandhegani sedherek Sukaryanto. Teknis utawi dekorasi kapitayakaken sedherek Sutarto. Iwundine pranata lampu kapitayaken sedherek Tolok Arianto. Binarung swantening gongso Ki Madularas dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Pranata gending kapitayaken sedherek Alexa Bekti saha Dimas Hadi Prayitno. Pangli ing Swarawati utawi pesinden kapitayaken Ibu Sri Murti Ningsih. Musik campur sari kapitayaken sedherek Suprapto, sedherek Ari Wibowo saha sedherek Muhammad Zainuddin. Keluarga ageng Sandi Boro Ketoprak Wahyu Manggolo makarya sesarengan kalian Son Badrus Audio. Dungkap pandhapuk ing cariyos ing dalu menika. Jejerengga kaping sepisan anggambaraken wonten ing Kadipaten Madiun. Adipati Ranggamurti dipun tindakaken Raka Mas Dian Karyono. Garwa Prameswari dipun tindakaken dari Anes Sugiyanti. Patih Reksa Praja dipun tindakaken sedherek Garun Santoso. Pranan-prananipun cariyos tumenggung Brajanata dipun tindakaken sedherek Adi Nur Cahya. Respati
dipun tindakaken sederek Sri Pancawati. Iwondene para prajurit karmekaken seniman-seniman bagus saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Kelir salajengipun wonten ing Kadipaten Barat Madya. Adipati Hendra Kesuma dipun tindakaken sederek Ali Warsita. Patih Hindrapati dipun tindakaken derek Alit Suyata. Kadang Hindrawati dipun tindakaken sederek Manda Sumyati. Ewondene Indrasari dipun tindakaken derek Sekar Sulastri. Para prajurit Barat Madya karamekaken seniman-seniman bagus saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Kelir salajengipun wonten ing Gunung Raung Resi Baskara dipun tindakaken sederek Darminto. Cendana dipun tindakaken derek Jutik Prakoso. Cendani dipun tindakaken sederek Atun Sagita. Ewondene Pak Kromo dipun tindakaken derek Ambeh Wahono. Kelir salajengipun wonten ing Pertapan Putat Selawe. Resi Gutama dipun tindakaken sederek Mukti Wibowo. Endang Mustika Sari dipun tindakaken derek Wiwin Winarsih. Ewondene Emban kapitayaken Si Manis Indra Mandarin saha Ela Gedelwati. Para Magarsari karamekaken seniwati-seniwati ayu saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Sidarta dipun tindakaken Raka Mas Bagus Sujito. Sanggara Hadipati Jogaraga dipun tindakaken sederek Beguk Wijayanto. Ndungkap panglipring penggalih utawi dagelan Bapak Mogol, Bapak Sendor saha Bapak Gendon. Para sutresna budaya mekaten kala rancaging cariyos ing dalu menika monggo samemersani ngantos dumugi titik purnanipun cariyos lan monggo sesanti Jaya Jaya Wijayanti. Sepisan merdika merdika selami laminipun. Wahyu Manggala, Wahyu Manggala, Wahyu Manggala, Jaya Jaya ing selaminya. Lun.
yanging para nayaka praja unggahing para sentana raja lan mudune sakabeng para kawula kang lagi marak sebo ana ing Pendhapa Agung Kabupaten Madiun. Ing ari kalenggan iki Kanjeng Haji Pati Rangga Murti bakal harsa medhar sabda. Kang isine bakal ngangkat salah sawijining nayakane praja pinangka dadi Senopati Agung ana ing Kabupaten Madiun. Mulai kene sapa kang piniji pinangka dadi Senopati Agung ing kono dheweke ora dikenakake swara ing kono kosok baline. Sapa kang ora katude ora dikenakake murina penggali. Mulai kene kabeh mono kudu dadi kawigaten. Kanjeng Adipati wedal saha panggenan kula aturaken. Angengeti animbang lan mutusake. Angengeti perang adat kang wis dumadi antaraning Madiun lan Barat Madi. Kanggo ngawekani aja nganti sakabeng para senopati asore yuda. Mula panjenenganku bakal amutusake kang patut minangka nampa wisudan gelar Senopati Agung ora ana liya Tumenggung Brajanata. Yer putraku Genduk Resmati jeneng sira randak timbali njur marak ngersane Rama. Ana wigati apa Cahayu? Kepaduan para punten bilih kula sampun wonten sowan wonten ngersa panjenengan jalaran boten jenengan. Ora Adipati. Kala wau kula mireng bendhe mangkung kaping 3. Ateges wonten ing Kadipaten wonten jumenengan. Lajeng wonten jumenengan menapa? Pancen bener sing kok aturake bendhe mangkung mriyem jumledhur kaping 3 pun Rama nganakake wisudan Cahayu. Wisudan menapa? Wisudan gelar Senopati Agung. Gelar Senopati Agung. Yo. Lajeng sinten ingkang dados Senopati wonten ing Kadipaten Madiun? Sing ndak winisuda ora ana loro mung siji, pamanmu Tumenggung Brajanata. Paman Tumenggung Brajanata. Bener no? Rama. Ki menapa kedah Paman Tumenggung Brajanata? Monggo Rama. Ing mriki kula menika ugi putra panjenengan. Sinasa kula menika wanita nanging kula menika wanitaning prajurit. Kula ki boten ajil mrene ngadepi mangsa saking Kadipaten Barat, Rama. Genduk Resmati. Rama pancen muningani pribadi kalamun jeneng sira saben dina tasah gladen gelaring perang sikeping kaprajuritan. Uga pun Rama ora nyepelekake kelawan jeneng sira Genduk. Nanging yen nganti jeneng sira ndak winisuda minangka Senopati Agung ana ing Kadipaten Madiun, nek nganti cilik beset kulitmu luwih tumekaning pati Rama sing kelangan Cahayu. Nyuwun pangapunten Rama. Menateng mangkinipun kula kelampan wonten ing petengahipun palagan kula dumuginipun pecah kula mboten badhe lan ketuwung ketun nanging Rama. Sedaya kala kangge ngrungkepi bumi kelairan kula wonten ing Kadipaten Madiun. Rama pirsa nanging
Wus kaweca sabdanipun Rama kalamun kandhak winisuda nampa gelar Senopati Agung pamanmu Brajanata Cahayu. Pareng Si Rama. Iya. Paman Tumenggung Brajanata. Respati. Gelar Senopati badhe kula suwun. Kepareng napa mboten? Menapa mboten kepareng suwun? Respati. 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 Kok malah ngaten kedadosanipun putri kula Genduk Respati gelandang kalian pamane Tumenggung Brajanata. Mila Kakang Patih Reksapraja panjenengan pundhut sampean ripih putri kula Respati ampun ngantos dipun bacutaken anggenipun nyuwun gelar Senopati. Bareng terus Bapak. Saudari Bangis. Indra Pati. Ing papan kene ya wektu dina iki mbarat miwiti perang adat. Mengko dhisik dan ngreceh kaya ngene kok perang adat kok bacutke. Bacutke Ngenteni terang gak iso. ora usah ngenteni terang. Yen beri glepotan kene ora apa-apa. Kaya ngono. Nanging sadurunge perang adat kawiwitan, sapa kang dadi Senopati agul-agul ana ing Kabupaten Baratmadya? Ora ana loro, ora ana telu, mung sawiji aku Hendrapati. Oh, weto Hendrapati. Kosok balen. Sapa kang dadi Senopati perang ana ing Medyon? Iki ngerti? Iki Patih Reksapraja. Kowe Oh, dadi Senopati Agung ana ing Kabupaten Medyon. Reksapraja. Napa? Tinimbang akeh bebanten perang, Ya. jaremu udan-udan kok perang. Iya. Nyanake padamen. Nggih. Bendera tak gulunge tak gomple ning barat, kowe manungkul. Osok baline. Bendera ana ing Baratmadya. Kae gulungke lan aku pinangka dadi tandha pinunggul ana ing Kok Kabupaten. kowe melu-melu marang aku? Yo kene ora. Enak pitukane. Apa? Yen kowe bisa ngeras pas kabeh prajurit ana ing barat, bisa kowe gulung bendera ing barat. Kaya ngono, Cak. Cak! Udan-udan. Sitra, sitra.
Endi kabeh kancamu? Kon metu kabeh. Ngaiso. Tiba sesuk unggah-unggah. Tutupno karamu. Piye? Wani aja ning gasane ketlan. Oke. Yo. Petelane. Dupak sama. Ayo. Ibu. Ya. Andang rusak. Ya percaya rusak. Ora ana kandhane kok. Sesuk unggah-unggah. Guys. Aduh. Lho iki tak pringgil yo. Lah iki Pinggir kowe. Apa tadi? Lah aku kon golok. patani. Kowe roh karepe Karepe apa? Karepe drono pro. Kowe ngene iki kowe. Ini iki aku. Ini arep patani kowe. Ini karep dipuateni. Iki juwak kok Isih, iki apa sih sing ditenda? Dipuak ngarep. Sadis. Lho. Wili. Ya, ayo. Katane mabuk. Iki kancane dhewe iki. Ora cah roh ditungi mau. Karo. Moncangno. Ayo ketong. Hey!
Kenyek. Iya. Kenyek kowe. Ora ngenyak ngono kok ngenyak. Santang. Ani. Sik. Apa iku? Ketake foto sore. Piye? Wong telu. Yo. Wong telu kuwi Ojo dicung. Nek ngomong sing bater. Siji loro telu maju. Apa? wong ora iso omong goblok iki. Itu ora sapa. Ora iso omong.